bengi kala undangan ana dusun Pilangrejo ana daleme Bapak Suparto. Iki hajate lak mantu Kang Putra, muga-muga nek oleh duwe gawe oleh barokah sing kuwasa. Mergo sik ulan Sawal dina riyaya. Asik. Awas. Awas. Ake. Jos. Goyang ite. Yu tajem goyang ite. Kota Suparto kait moro wis diempet panjak kendange kurang ajar bisa. Muga-muga ae dinipun Bapak Suparto beserta Ibu Tajem duwe gawe bengi iki oleh barokahe sing kuwasa. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Tak tokne dagelane sing nomor 2. Nggo wae. Disawer ya babah sak entek-enteke ngono masih kathik wayangan ya ora apa-apa. Nang buyar ya wis pokok esuk engko nang jam 12 entek ngono diketok karo Kota Suparto. Ayo Mas Jono gekno gending sing penak le iki Bapak Suparto karo Yujem Tajem iki mantu anake nek gak iso nekakno Mbak Sri ACCS karo Cak Warto palang gulune pedhot gulu pedhot Mas. Ayo goyang terus yo asik. Goyang terus sampai pagi Jom bersama Neng Sri ACCS. Gukso aja lali bakune asik. Watu cilik Mas arane pasir, watu kambang mesti ana ing pinggir. Pancen riko iya wis taksir nganti aku apale kaya wong kentir. Wite klopo Mas arane glubu nek disikat ati para dadi pitu. Pancen yu tajem tresno karo aku nganti aku mikir awakku turu. Asik goyang terus sampai pagi esek-esek. Yo asolole esek-esek. Yo asik. Tak gak duwe isin nang leren kok joget ae kok niku iso. Kok iso? Nang leren ora ditabuhi karo Mas Agus kok dek joget ae lho peno iku kok iso. Wis nang leren ora ditabuhi kok. Kok dek joget lho. Masya Allah wong sakmene kae ya nek kena iku joget Cak Jono. Apa? Lah mosok kangkung kok digulu iki. Kapan garinge iki? Kok niku pringisan kok iso ngamarani saulan prei. Kartoi tak rasa-rasakno kok gugah asu turu. Lah apa kok gugah asu turu? Wong aku rene kok tuwi ngene lho. Lho iki es enung nanti dilatih to. Es enung bathukmu dikelok kunci lho. Lah iki gak es enung ta? Iki dudu es enung. Aku iki yo duwe kene iki goblok. Lho masa? Gak salah apik tekku. Temen. Mereke kalah apik karo tekku. Lih. Kok gedhe tekku?
mosok putih ngene. Lah piye? Semu-semu coklat. Oh, lah mereke? Mereke paling apik Philip. Iki Philip. Lah nggonmu? Toha. Ngeringis dudukno untune sak genteng-genteng. Untune dhewe sak pecok-pecok. Iki sing duwe gawe panjenengane Bapak Suparto. Kenal ya? Ya Pak Suparto iki jek pisanan goblok karo aku. Ya Allah. Ket awan mang lak tak critani to Warto. Kon niku nek tanggapan tak jak nang ngene Gokto Parto. Aja mikir dhuwit. Ora, Mas. Ana paribasane wong tuwa-tuwa wis muni nek dulur karo dhuwit ngono anggitmu. Abot dulur. Kleru gendeng kon. Dulur karo dhuwit mesti abot dulur. Ya ora goblok. Lah abot apa? Ya abot dhuwit. Potongemu masih kon unjung nang gone dulur. Unjung nang gone wong tuwa. Nek gak duwe dhuwit kate kok teri kreweng. Potongemu iki ngono. Sik dulur misanan. Misanan karo aku. Berarti bapake Gokto Suparto isih enek hubungan dulure karo ibu sampean. Bapakne Gokto Suparto karo bapakku sampean wong siji. Jarene misanan. Iku lah bapakne seto. Mbokne Gokto Suparto. Ibuke Bapak Suparto. Ibuke Bapak Suparto karo ibu dulure ibu sampean. Wong liya. Lah jare misanan. Kene apa Bapak Suparto kok tak anggap misanan? Mergo petuke ya jek pisan iki. Potongemu. Ringisan Mas Jono. Dalem balik. Ayo syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah ditekakno Bapak Suparto. Bojone jenenge Yundep Landep. Iki opo kon niku? Sing bener ngono landep goblok. Sing duwe gawe iki Gokto Suparto. Bojone Yujem Tajem. Lah tajem iku nek basane Jawa apa sih? Landep. Mangmula nek utekmu ngene jek encer dengkulku iki lho to. Kulo. Temenan. Ngomong apa kok? Ya gak ngomong ngono lah. Aku lak wis ngomong nek Bapak Suparto ki bojone jenenge Landep. Kok Yujem. Ya lah iya. Yujem Tajem. Tajem iku basa apa? Basa ya bangsa basa Indonesia. Nek dijawabno Landep. Kon kok iso sih Jon kon niku Jon? Kon kok iso sih kon niku? Aku kan dari Jaduk. Kurang ajar iki rek. Aku imbuh sajoke main ndok ngene pilang rejo iso. Mergo sing dilok wong papat sing ngantuk telu. Kok papat lah undangane Bapak Suparto durung keluargane sing teko nggone Mabang, dulur-dulure sing teko Jombang. Kebetulan goso iki nggawa bolo pira sing teko Colo Jombang Sumbringin tanggoku iku. Rene iki manggo wong pira iki, Mang? Masih aku yo tak etok-etok. Lah sing teko Mabang, Mas Karso iki nek nang nggone dulur iku gak pitungan. Nah, yo iya. Rene mang tak dilok gawane gak karu-karuan. Mergo sik enek hubungan saudara. Saudara. Bojone Gokso iku adike Gokto Suparto. Adike Bapak Suparto. Lah iya to. Rene meng tak tut nang mburi peyuk gawane pating ceruwentel. Apa ae? Anake tok papat. Mesti pringisan. Lho iku lah anake lah awak. Kok nek anake gak digawa, nek gak anake gak digawa, mesti Gokto Suparto ya takok ponakane. Lah anakmu ndi? Anake iku dikongkon numpak sepeda motor dhewe-dhewe digawani gawan pating crentel. Lho awak yo mandek-mandekno lho aku. Kono ojo ngono. Mulane aku awak karo awakmu ayo syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Dene apa? Sik dina-dina riyaya Bapak Suparto wis maringi undangan aku karo sampean. Nyuwun sewu lho Mas Jono. Awak dhewe ora wong pinter ya ora keminter. Sapa anu? Awak dhewe 2 tahun sampai 10 tahun, 5 tahun belum tentu nek kaya bengi iki. Bener. Apa sebabnya sih kaya bengi iki? Apa sebabnya to? Kok iso Sebab ketemu nek ngene daleme Bapak Suparto sik dina-dina sing becik, dina sing apik, dina riyaya.
ulan-ulan sing suci. Nah, mergo apa, Mas? Pompong ketemu dina riyaya ayo njaluk pangapura. Aku mau salaman sapa ro? Kadang-kadang sok taun ngarep sampean wis gak iso ketemu maneh ya nek gak engko peno mari teko kene mulih mati ya gak ro. Wongko iku. Kon iku ajabmu kok elek lapo aku teko kene mati, mau mati sego petel jek enak. Lho lah iki lho. Berarti Riko iku ngepek penake dhewe. Peno gak eling ngomongi wong tuwa ta? Ya apa to? Wong tuwa iku le deloken klopo iku. Nah, klopo kok enek sing runtuh blulu. Enek sing runtuh cengkir. Ana sing ceblok sampe tuwek. Enek sing sampe tuwek gak roto-roto. Ibarate menungsa urip nduk alam donya. Enek sing diundhuh nom, ana sing diundhuh tuwek. Dadi kaya ngono ya. Menungsa urip nduk alam donya mok sederma lantaran sederma nglakoni sugih miskin derajat pangkat jodoh lan pati nduk astane sing Gusti gawe urip. Lah paling yo pinter ngono kon niku. Tangane kok iso celutak temen kon niku. Ki mang para penyawer iki mang lagune termasuk lagu dikoplo terus. Tapi lagune Sonata Jombang durung, lagune Sagita barang durung. Ayo nyanyi hiburane lagune Sonata Jombang. Tanda iki mang. Heeh. Tibake disawer ku lagu koplo-koplo tok. Iya. Iki karek dhewe titi sing blendingen. Lah kok blendingen? Ah sing koplo-koplo dipek tanda karek sing blending-blendingen. Inilah Bapak Suparto mendatangkan Sriase CS. Tidak mau ketinggalan seperti Sonata. Sriase CS mendatangkan penyanyi yang sudah kondang. Inilah penyanyi kami, si Rambut Gendruwo. Kok iso rambut gendruwo ya? Rambut apa? Rambut jagung toh. Inilah si Rambut Jagung. Penyanyinya Sonata. Tapi malam ini akan dinyanyikan oleh Cak Jono. Judulnya Wolu. 16. Kok 16? Lah 8 gak 16 itu. Judule Wolu. Lah ya 8 ditambah 8 ku 16 toh. Mas, judule lagu aja ditambah. Oh, gak ditambah ya? Bisa ya Wolu? Iso. Tenan? Tenan. Emak-emak wetengku luwe. Lambemu isi-isino wak Parto. Lah wong dikeki badhok sak wakul barang wetengmu luwe ya nang badhok kok. Iki piye sih Warto iki? Awakmu ki aja ngomongno luwe-luwe, nek wetengmu luwe ndang mlebu omangan dhisik. Kon iki jane iso nyanyi ta gak sih, Jon? Lho lah mau nyanyi. Lah judule Wolu ku ngarepe ya ngono. Emak-emak wetengku luwe. Iso. Oh, acene judule nyanyine ya. Iya. Iso ya? Iso iya. Duet lho ya. Emak-emak wetengku luwe. Ayo. Lho, terusno. Oh, diterusno. Dadi nek mari awakmu nyanyi. Peno, duet. Nek wis wis mari aku terus peno nyaut. Oh, berarti nyaut saut-sautan. Iya, duet. Aku kok bagi apa? Nyaut. Aja kuwatir. Mari aku terus peno. Dadi awakmu mari nyanyi terus tak saut. Saut. Aja kuwatir to. Emak wetengku luwe. Emak wetengku luwe. Kurang rasa tak dikekno brujul tebu. Emak wetengku luwe. Ayo sautan. Seketop. Mbok tak jotos lambemu lak merotol. Gak ngono seto. Awakmu ngarep ngomong, Jon, nek aku mari nyanyi. Nang sautan disaut kok muring-muring seto kok. Mas Jono. Sajane sampeyan seniman sing nomor piro sih, Mas? Paling nomor 54. Nah iki apa? Gak tahu oleh ranking iku apa. Maksudnya disaut iku nek jenenge padha penyanyine, padha senimane disaut nganggo lambe. Lah apa tanganmu sak gedang-gedang kluthuk nyaut lambe. Lah ya awakmu agak muni nganggo lambe, ngomong nyautku nganggo lambe tak garap ket mau. Nganggo lambe Mas Jono arek ganteng anake wong gendeng. Nggih Cak Warto, arek bagus anake wedhus.
Glon sawangane potonganmu kaya potong aku. Jim. Sotaga. Dadi nganggo lambe kaya aku. Aja kuwatir to. Nganggo lambe kaya aku. Iya. Emak wetengku luwe. Karepku ku ya apa? Nyautku ku lho nek mari kon nyanyi ku lho terus aku ki lho la apa? Tak contoni umpama sampean sing dadi ngarepe emak wetengku luwe coba. Emak wetengku luwe. Ana sego aku tukokno. Emak aku wis gedhe. Ana joko nang takokno. Iya. Jadi Mringis dudukno untune sak genteng-genteng ya apa marane? untune dhewe yo sak gerak. Ayo sak mecok ngono. Perisan ngene iku jane. Iso ta, Ga? Iso. Maksudnya lagune Mas Lagune. disambung disaut lagune. Emak wetengku luwe. Ana sego aku tukokno. Emak aku wis gedhe. Ana joko aku rabekno. Emak wetengku luwe. Ana ketan aku tukokno. Emak aku wis gedhe. Ana prawan aku rabekno. Mama wetengku luwe. Ya ngono kok iki lho lha apa sih ta? Wetengku luwe ki lho, Mas. Luwe ya nang badhok ngono lho. Wong karek badhoke kok iso anak kok cerewet glani kaya. Ndang to, Mas, wetengku luwe lho, Mas. Nang mangano nak anakku sing ganteng dhewe. Mangano wong aku ki ya wis masak, ya wis adang dilon lawuh senengamu wis tak siapno kalau nduk gone Lawo apa, Mbok? Botokan. Botok apa, Mak? Botok pindang. Mak. Lho, lah kene apa sih, Nak? Gatel. Oh, nek ngono-ngono anak kurang ajar. Lah nek awakmu botokan pindang ya. Gatel iku lho sing tak bitingi loro lak senengamu. Oh, peno tengeri ta, Mbok? Tak tengeri. Apa, Mbok? Botokan bandeng, Nak. Mbok. Lah kene apa lho, Nak? Gatel. Oh, ajane anak kurang ajar kok. Nek kon botokan loro iku gatel sing tak tengeri biting telu kalau nak tak sisihno kok mung pangan. Botok apa, Mak? Digawe ngilangno gatelmu. Potonganmu. Mak Kon iku lho. ngilangno gatel. Kon iki Tekes, Mak. aja wani-wani karo mbok. Elingo. Mbok ngono ngandung kon ngembol kon niku 9 wulan 10 dina. Iku nek gak bejo awake iso-iso nglairno mati. Ketange mbok iku gak kaya tangga-tangga. Yumi dilokan dek ngenani. Piye, Mak? Nyelukno dokter operasi sesar kate nglairno anake kok. Yujem tajem yo ngono. Yujem biyen. Nglairno anake Nang puskesmas. Nang puskesmas. Nang puskesmas. Seje karo lairmu ketang lairmu ku penak. Aku biyen lairku dicelukno dukun bayi, Mbok. Ora, Nak. Nang puskesmas. Ya ora. Lah lairku biyen ya apa, Tak Mak? gawe watuk brucut. Kok penak, Mbok? Saking penake ngancene awakmu mulane aja nakal-nakal ya, Nak. Ngene lho, Mak. Nek anake wis teko njaluk mangan nang diladeni. Engko nek anake telat mangan kenek emah dadi tipes, dadi sembarang penyakite ngono lho, Yo Mak. aja manja-manja yo diterusno. Iso, Mak ya. Iso. Nek anake njaluk mangan nang diladeni. Iya. Emak wetengku luwe. Ana sego aku tukokno. Emak aku wis gedhe. Ana joko aku rabekno. Emak aku wetengku luwe. Ana ketan ya tukokno. Emak aku wis gedhe. Ana prawan aku rabekno. Emak wetengku luwe. Ana sego gak ana lawuhe. Emak aku wis gedhe. Masih rondo yo games sae.
kok rondo barang sih, Mbok. Lah wong ancene kon anak ceriwismu ditukokno ketan ngrugus, ditukokno sego ngrugus. Masih rondo gak apa-apa, Mbok ya. Ya sing penting ayo nonton wayang ora buyar-buyar. ngenteni metune Bagong. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni dodol lontong. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune gareng. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni dodol sego goreng. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune Petro. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni sak botol rong botol. Ngenteni metu sak botol rong botol iku wis biasa. Le. Kok iso gurung-gurung kok sak botol rong botol. Tapi keperucut metune Petro iku. Metune Bagong iso nyaur utang ngenteni payune lontong. Lontong. Nek metune Bagong. Metune Bagong. Lah nek metune Gareng. Gareng ngenteni payune sego goreng. Lah karek Petroke kok. Petroke iki sing rada uange lilat kuwi. Lah kok angel ya apa sih iku? Ayo baleno tekan ngarep. Karek Petroke karek metune iki lho kok iso angel. Lagune lak ngono sih, Jon. Lho lah iya. Lah ya kok angel apa? Tapi masih awakmu dhewe ku ayo awakmu dhewe. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune Bagong. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni dodol lontong. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune gareng. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni payune sego goreng. Asik. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune Petro. Utang ora iso mbayar. Ngenteni payune sak botol rong botol telu. Masih cek awak wae tak baleno. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune Petro. Duwe utang gak iso mbayar. Ngenteni dodol jengkaro. Anjene cek Bagong kok dadakno. Nonton wayang ora buyar-buyar. Petro wis Petro. Iki wong Bagong. Petro. Oh Petro. Wah berarti gak patek krungu iki. Nonton wayang ora buyar-buyar. Ngenteni metune Petro. Duwe utang gak iso mbayar. Ngenteni dodol sak botol rong botol iku sudah biasa. 3 botol batang botol cari nambahi darah 5 botol 6 botol iku luar biasa. 7 botol 8 botol wis mendem tak perkosa. Ayo tak perkosa kon. Tak perkosa lho. Petuk kancane kate merkosai lho. Lah lagune sing bener ya apa? Sing bener iku gak merkosa. Sak botol rong botol iku sudah biasa. 3 botol batang botol Iku luar biasa. 3 botol 5 botol Iku luar biasa. 7 botol 8 botol Nek wis mendem tak perkosa. lho. Lho lah wong wis mendem ketok apa diperkosa goblok. Mulane aja kok terus no etan. Ya salah kon niku. 7 botol 8 botol bisa masuk penjara. Lah ya mergo mari merkosa. Iso lambene. Lambe tipis sak ngono iku. Lambe kandel lambene jarang. Lho, ra iso ae. Potongan. Kon njaluk diapakno sih Jon kono iku. Dirabekno kene. Karo sapa? Ayo karo ngono rondo sing kuru-kuru. Potongemu. Iso tak gak? Iso. Iku mang termasuk sak botol, rong botol. Saya coba sih. Sak botol, rong botol. Iku sudah biasa. 3 botol, petang botol. Jare nambahi darah. 5 botol, 6 botol. Iku luar biasa. 7 botol, 8 botol. Bisa masuk penjara. Pinter. Sak cingkir, rong cingkir. Nek liwat kudu mampir. Iso pinter tidak.
Pinter tibake arek iki. Telung cingkir petang cingkir. Nek mampir nggawa sopir. Pinter. Limang cingkir, 6 cingkir. Aja katik gak mampir. 8 cingkir, 9 cingkir. Warta anake wong kentir. Wong dilokno anake wong kentir kok pekek ra pekek. Anggite kegandengen. Karek penake kok iso Lho lek wong kentir. awakmu kan ngarep ngomong Ora ngono Mas Jono. Lah ya apa? Ngono kok jarene pinter kon niku. Gak pinupi ayo. Sak cingkir, 2 cingkir, wong urip kudu mikir. Telung cingkir, petang cingkir, nek wis kenal kudu mampir. Liwat dhisik terus mampir. Lho lak yo ngono. Kok iso? Lho lah ya. 7 cingkir, 8 cingkir, batinku aku seneng. Cak Warta dadi sopir. Lah yo Ya ngono. dalem dadi sopir. Dadi sopir. Lah apa aku bosok ngene dadi sopir dalah anake wong kentir. Ngenteni mbokmu kentir. Sak mangkok, 2 mangkok. Iya. Nek nontok campur sari, aja kok plorak-ploro. Pinter. 3 mangkok, petang mangkok. Nek mlorok kudu takon. Pinter. 5 mangkok, 6 mangkok. Nek lungguh aja ndodok. 7 mangkok, 8 mangkok. Nek ndodok teleponi kodhok. Kok iso sejon ngono iku, Jon? Loh, aku kadane jare mbok. Pinter berarti kan ya. Pinter aku. Berarti Aku sembarang. sekolah pinter dhewe lho to. Berarti sembarang aku lagi iso. Ya? SD niku asale ku kelas 6 saking pinterku medhon dadi kelas 4 kuwi. Lah kok mudhun malah. Aku petit-petit coba dimeditinge. Lah apa menek klopo piye? Lah kelas nek tambah suwe. Berarti pinter nyanyi ya. Nah, iki enek bintang tamu sing kate nyumbang lagune. Monggo. Kanca sampean to teko Jombang to? Iya. Sapa jenenge? Keceng. Heh? Keceng. Lah penyanyi kok jenenge Keceng sih, Rek? Kono apa tuwon penyanyi kok Keceng? Lah iku julukane. Tapi vokale Jos. Jadi Keceng iku julukane asline jenenge kon ro. sapa? Celeng. Kok celeng ya? Oh. Kalau Mas dalane Mas sebelah. Oh, itu dalane. Lah penyanyi kok kowah-kowon. Anjene Lah kon kok jare ngerti. penyanyi kon iku lho. Aja dipandang teko kesinge. Bener kowa-kowa kesinge iki gak memungkinkan tapi sinyale jek wanter iki. Gede ya? Wedhe iki. Lho kowah-kowah. Warna lho. Mas, ngapunten pun kowah-kowah nggih dileboni orong-orong mundakan. Asline iku duduk aja kok kuwatirno dileboni orang-orang. Kene apa kok gak iso mingkem? Iku ak prontoke kangkung iki. Mulane untune kok jek Lah rangas apa iku untu pasangan goblok. Duduk. Duduk. Sing nanggap iki jenenge sapa? Mas Suparto. Wis seru aku nglapo kok omongi. Tak jotos pisan. Potonganmu wis ora Lah iya Mas Suparto gak kleru ta. Wong ngendhek dagelan kok kumut-kumut. Gak tau adus. Masalahne budal mbok dimut dhisik. Kon iki ngelokno aku karo Mas Warto kumut-kumut. Heeh. Gak dilok Sekar Banjarmu. Apa aku? Iki ngono tahun 2013. Heeh. Praopan ngene kok jek kok gawe senak. Kon ngerti cara pilang rejo. Tahun 2013 praopan ngene iki wis gak payu. Payune diijono krupuk upil. Ngerti kon? Eto. Aku jane rusake wis nemen ta. Ora trimo. Mulane wong iku aja syukur mengo. Lho, Ya ta, ngono Pak? lho. Lah wong dono ya gantenge ngene. Heeh. Dono. Lho. Dono dolok lah. Lho. Gede, Gede, lemu. lemu. Parto cilik, Cilik dhuwur. kaya patih. Bener. Saiki deloken kaya kebo marcuet.
Nah, gak ono sambunge iki jujuk kebo marcuet goblok. Kebo ireng. Ha iki dilokan Wis kaya salah. apa iki? Ngalano Gajah Mada iki angel. Potongan. Lah iya wong dagelan potonganmu iki kaya tanah longsor. Loh tangan longsor. Lon. Warta jarene ganteng awake cilik. Iku delokane. Nek kedadoan delokan kaya trek numplek. Ngono. Masalah Masih kan ora iso ngalahno Gajah Mada. alah kon iku lho kok iso Gajah Mada lek dilok pejenganmu. Iki lah Gajah Mada. Gajah Mada kok potongan kaya berambang bosok. Ora kaya Gajah Mada. Lah sing ngarani aku kaya Gajah Mada sapa? Lho mereka. Iki lho. Awakmu ngono. Iki lho. Awakmu ku duduk Gajah Mada, Ceng. Lha apa? Gajah Abu. Potongemu ngene lho biyen. Mbokne kok gelem nyusoni lho aku. Lah aku ya nyusu bojomu ya kok uring-uring. Han coba nyusu bojoku tak pacul cengelmu kan. Ora doyan karo bojone jono. Masalah aku isu-isu rono. Gurung ngraupi karo ripiah-ripiah ngene. Wonge ireng gawe rok putih pupune ireng. Karo nyapu ngene, lajak lingkap. Mentok ngumburi nyosori. Anggitmu. Bokonge bojoku ki udekan dedek. Gak kira Kayun bojomu. mari nyapu ya. Nyetel ngene karaoke. Gak capune dikempit. Lagune dangdut karo ngene. Goyang. Goyang. Aku kan jarang nemburi. Iya. Masalah rontok kayak gini. Langitmu kembang jambu. Potongemu kayun bojomu ya. Ireng gak ireng, kuning gak kuning. Mangkak nek kapan. Waduh, temenan. Kuning asline bojone. Kuning bojo kowe. Kuning. Heeh. Kok pamer bojo sih, Jon. Lho ya gak ngono lagi ngelokno aku dhisik. Bojone iki kuning asli. sing nyawa. Lero kan. Aku lak kanggo awake. Heeh. Ngomong api lak kanggomu dhewe. Enek sing nyawa. Eneng sing nyawang bener warto ya. Sama to kadoan pancene yo ketok ganteng. Lah iki lho sing ero, iki lho sing ero. Kadoan lho ketok ganteng. Ganteng tak kenal wong samene iki lho wong ora tak omongi aku. Dia gelar sing kelambine ireng kalau ganteng temenan. Ganteng iku. Kon ganteng ku iki sak dhuwure Desember. Mbok. Ndure Desember ku wis gak eneng. Wong ulan niku notoke ulan 12. Kali goblok termasuk. Lha kok goblok? Agustus, September, Oktober, November, Desember, mari Desember apa? Januari. Lah apa? Aku wis gak seneng karo wari aku. Iki temen iki. Lah napa kok seneng karo apa? Bayare aku ora cocok. Potongemu. Kok ajog-ajog wari kon iku lho. Masalah ceng. Apa? Prejengamu wis gak koyo menungso. Lulu. Temenan to. Ya gak ngono. Aku dek ngenane nduk desaku rong dina lak udan deres. Udan deres ki lho sing ero. Ngono ku aku mengguri to. Ate nanti, Dek. Babat ah. Mulai. Walah sangune entek mulai. Aku mengguri nang Terus? barongan. Heeh. Petuk kaya iki. Lho barongan petok kaya iki. Sor barongan petuk kaya iki tak gawa mule. Terus Rong dina gak ro pakani. Saiki matek. mosok kaya ngene iki. Bapak pokoke urip. Kon iki lho macakmu kok kuwenceng sepatuan barang kate nanti. Ya pancene wong ketinggalan, wong gak nduwe. Kok iso ngarani ketinggalan lho? Tak takoni arek loro. Sing jawab. Wong nduk donya sing digoleki apa sih? Ya sandang pangan. Sing digeleki iku sandang karo pangan. Nah, pangane ae wedi kaliren iki. Gak cocok. Keselamatan, selamat. Ora iso. Iso nyalano. Iso benerno. Wong nduk donya sing digeleki apa? Gendaan. Mlaku wis reot iki gendaan. Gendaan. Dadi kon macakmu
awakmu kaya ngene iki mang kate metuki gendakmu. Aku katene metuki gendakku. Jenenge sapa gendakmu? Mariam. Temenan wis melaku nggawa awake wis regah-regok cek gendak. Ayu kon roh nang ngiler petang dina kon. Ngiler sampe petang dina ya. Jenenge Mariam iku. Tembok. Tak omongi to. Ayu temenan rek. Ayu to. Temenan kok. Nek karo bojo sampean. Yo adoh kok iso. Ayu Mariam. Ya Ayu Mariam ayu gendakku ya. Dadi awakmu kaya ngene iki. Kate metuki gendakmu jenenge Mariam. Ya iya sih. Rasaku bojomu ku ayu lho. Kono aja macem-macem lho. Lah apa aku bojoku ku ya cara negara gak hukum. Kira-kira wis tak pateni kedengenane. Ya kita menang. Kon ku aja nembakmu. Bayangno tak rabi 17 tahun. Gak duwe anak. Gegerku sampai bengkok. Bayangno dhewe ta lah. Bojoku lak mandel. Lho kok mandel bathukmu. Iku nek dokter ngarani wong wedok gak iso duwe anak. Heeh. Iku jenenge gak mandel goblok, gandul. Aku ya dilono ngono. Sampeyan soalé gandul, Pak, ngono. Wah. Kleru. Kleru, ora gandul. Wong wedok gak iso duwe anak iku jenenge mentul. Ya kandhani lah kandhani. Omonge banter salah. Kleru. Jenenge mandul. Wah, iku lho. Bener cocok Warto. Dadi kon gak seneng karo bojomu gara-gara bojomu ku mandul. Bojoku iki temenan. Mene iku gelem gak gelem tak pegat. Lho. Kon niku Nibakno talak lho, Cak. Gak temenan Rumah tangga iku aja pisan-pisan Nah. ucap nibakno talak. lho ngono lho. Nek gak pedhot karo bojone ya pedhot sandang pangan. iku nek bojo sing bener. Bojoku wis gak bener. 17 tahun gak duwe anak. Ganti anak wis gak enek rasane. Lho iku temenan. Biasae iku nek jangan ya. Biasae nek jangan ku enak. Lho saiki nek jangan ya uyah plur. Asem bleng. Dadi mari mangan Gak biar apa-apa. saking kae. Wis gak enak. Oh, Gak enek rasane. berarti bojomu gak merhatekno awakmu. Wis gak aku sing gak merhatekno. Hah? Sir-siramu sing jenenge Mariam ku ayu temen. Walah temenan. Kon roh ngono ya kira-kira tanggamu lho kemeruyuk. Saking ayune. Saking ayune. Kon munggo nang gone Mariam petuk bojomu, konangan bojomu ya gak wedi. Lah lapane iki diwedeni lapane. Gak ero apese awake. Aku iki ora tega diwedian. Mang bengi kon gak ngipi. Hah? Mang bengi kon gak ngipi. Ngipi jane aku ya. Ngipi apa? Dimut wedhus. Ngipi kon. Aku nek karo bojoku iki temenan kok. Hei, Ora wedi. kon iki lho gurimu ku lho. Ora enek buntute kok. Lah apa? Noleo ceng noleo. Mah aku noleh kenger. Kon munggo nang gone Maria petuk bojomu ya gak wedi dikerawuk. Loh ya, iki krasa iki. SMS ya iki. Gendak aku SMS iki. Ya apa? Dinteni nduk ngarepe kuburan iki lho, ndawar. Kate jak mangan mayit. Foto. Kon semayane ngarepe kuburan kate bodhok mayit. Apa HP? Takok HP ta. Awakmu tok sing duwe. Iya. Ninya karo aku. Hah? Ndi? Ayo. Ayo. Tak sili. Ayo, tak sili nek wani. Ayo. Kok sampe HP-mu lho ndi? Hah? Iku mang. SMS bojomu. Heeh. Heeh. Apa tiba aku celaku bojomu? Lho, Gurimu lho. ora apa-apa, dicelanu pokoke aku nek rewangi seneng kok. Gurimu. Mah, apa ndurak mburi. Kon iki gak ro apa awakmu kon iki aja macem-macem gurimu. Iya nek kon karo wedok lho bareng aku. Oh, kula pamer. Wong wedok iki cerewet, cek-cek. An. Lho mama. Ah. Nanti mah. Kapan nek rene iki, Mang? Sik, dalenono maneh. Aku tamu aku tak celuk mama ngono ta. Ceng. Mang ngomong apa? Emak. Macan ngono ta? Gak. Mang
ta? Jenengmu Yayu loro-loron tak ganti ngatemah. Rumangsane wis ganteng-ganteng kok. Praene bojoku bunder. Sing tengah lintip, cawan kok dodane kaya blimbing. Se dirungokno kupinge. Iya. Kupinge dirungokno nek ana wedok ngomong. Kak. Kena apa gegere pedhot? Sing jajal. Kenapa to? Le. Gayane gak dadi iku nek geger bentung iki kenapa? Lah iku jenenge sing gak duwe wijiku sampean apa bojo sampean? Ya lha apa aku mau nek kon ngendak wiji. Wiji praene kaya bongkotan kon. Lape jan ngendol. Ceng. Ceng, dirungokno kupinge. Sing gandul-gandul iku apa sing gandul? Lali. Bolak-balik ditabul lali. Wah, berbahaya. Rumangsane kate megataku duwe gendaan. Sik jajal gendane gawarene tak iyek-iyeke, tak ideke, tak ilese. Krungu kon. Ya apa jare, Cak? Aku nek di gendaan jangan diiyek-iyek. Lah ya, lah pernah duwe ta gak? Lah pernah mang jare duwe, ayo. Lho, jere sapa to? Lah pernah mang ngomong jare Maria mang. Lho, ngene gane kiai ngomong. Ngono lho, kaya ngomong ngawur. Ceng! Dirungokno. Sing ngajak omong manis sapa? Aku tak ngono. Aja ngurusi warta. Ngurusi renges-renges loro. Apa? Ijek-ijek. Rumangsane aku wis seneng. Rumangsane wong wedok diatasi wong ora ngatasi wong wedok nglokno. Wong wedok anyep, wong wedok semua sing sepot ku apane? Hah? Sing gak enak ku apane? Sing gak enak rasane ku apane? Saiki nek bojomu ngomong dhek awakmu wis gak enak rasane ngono ngomong apa? Ayo, mang lambene sapa sing ngomong? Jare aku gak enak rasane. Sapa sing ngomong? Cenang bongko. Bapak jono. Nih bapak to. Bapak terus gak apa-apa sik. Dhek kan kangen karo tahlilan ngono. Seneng. Adok sego putih nek tahlilan. Tak otot jebek kon. Hei, karepno iku ya apa sing jajal? Ngerti aku bojoku. Aku kate kok pateni, aku nek dipateni bojoku. Iki kok gendak. Iki nek ngomong sembrono. Bapak gendaan wis rusak yo. Lho, sing rusak iku sapa? Apane sing rusak? Sing ngomong ngambale ngene. Ya biasane awakmu ngomong cepot Mas ya apa? Kok muni cepot. Sarangane Jan, menengo. Menengo. Tak kandhanan dhisik. Ngene wis mari aku awakmu sing ngekeki solusi. Tak keceng. Heeh. Sampeyan iku wis tuwa. Usiane wis usia lanjut. Lah sampeyan oleh bojo Mbak Ayu iki, masyaallah padha karo nemu gong sak gayore. Lah niki padha karo ngenyek aku. Lho ora kok kenyek ngono. Padha karo bojoku. Titik-titik ngomongno elek tuwek. Aku bener elek, tapi kan nantep. Lambene sing ngantep ku apane? Lah mambengi. Ngomong kok ontap-pantep. Kok isi-isine aku ta? Sing jajal. Mambengi ngomong ya awakmu. Ya apa? Tak Ngomong takoni. apa aku? Piye, Dik? Heeh, Mas. Oh, antep temen. Apane sing ngantep? Hah? Bojoku suwe-suwe kok berbahaya. Balenono nek ambene sing ngantep apane? Kapan aku sak ngomong antep Mas opo nek sing ngantep? Lah tak tukokne sego 15.000. Ndoke loro sego pecel, iwake sak lepek. Iku dhuwit teko ndi? Teko jerone kotange sapa? Teko kendite sapa? Nek nggo dhewe dan sing ngomong aku. Aja malah. Iki kate lapo sih? Belani sapa awakmu? Duwen kok kurang jog. Ngapunten. Awakmu dhewe kate cek. Sing jajal. Kono jak anu. Boten ngapunten Toh, rangkulen gak apa-apa, ambungen gak apa-apa. Aku nek yamene gak patek ketok kok. Pancene kon gendeng. Warta suwe-suwe kok berbahaya. To anu, Ceng kok aku no gak kesuwen mule aku jikik celurit. Ya apa? Cocok karo nang bongko nang wis. Jono. Lho, toh. Kuwi kate nyadarno sing wedok. Kan wong rumah tangga cek gak gegar-geger. Nyadarno ya nyadarno tapi gak ngono carane to bojone kanca kok ngene-ngene. Ngene-ngene. Masih awakmu dhewe bojomu di ngene-ngene lho piye? Mas
masih bojomu saumpamane aku nyadar ngene terus piye bojomu iki Cek? Ya wis gak apa-apa gendaan gak apa-apa. Ora apa-apa. Awakmu kok sajake Akeh sampe aku ya lakoni sabar kok. Satu ayo. Wong darese ku wis kerak-kerek. Sampean iku ya ngono. Wong wis tuwek wis ngekek kok kate kakean pola. Wis golek gendaan barang rumah. Sane. Nyukupi wong wedok utahe apa? Iku nyengkakno umurku cenang mati. Nek wis mati, ati ngondol. Oh, sing jajal. Bagi wong wedok pola gak karo-karoane dadane nang ngondol. Rumangsane ku. Ngomong apa? Nyuwun sewu lho, nggih, nyuwun sewu. Ngejek to. Mas, nyuwun sewu lho ya, Mas. Heeh. Iki persoalan rumah tangga sampean karo Mbak Yu. Heeh. Ning sampean itu terlalu, Mas. Lah ngono ku lho ngomong. Sampai koyo nek sampean nyurigai ngono gak nek roh gak masalah. Sampean tahu ta Mbak Yu? Tahu apa? Ya sing diomongno, ora gak tahu sih. Ya ora tahu lapo-lapo aku. Gak nglakoni lah kok ngomong ngono. babakan minangka tawa-tawa. Bojone nek ngondol tak tutune dhewe. Lho, jono rek. Lah kok tambah manas. Jan. Iki yang ngono dadane rumangsane wong praen-praen wis gak gandeng dadak padha ae karo. Ya rupamu iku gak gandeng. Manis apane wong karo Rungokno Jan, rungokno. Aku wong lanang tanggung jawab. Gelang kalung tukone sapa? Ya tukone mak. Makmu. Ya iya. Lah opo kon tak runding tak utang kok gak oleh. Sing ngono ku mantu gak gobloke gak karo-karoan. Mangkane mara tuwa gak Sing goblok iku mara tuwa ya mbok iki. Ha sing goblok ya mantune. Mas Keceng, nyuwun sewu, Mas. Heeh. Sampean aja nyalano mara tuwa. Lho, gak sulung ta mara tuwa iku kocor kesuwi ngono. Sing kocok ya mantune sih. Sampean oleh Mbak Yu ki oleh dipalilai karo mara tuwa. Umpama gak oleh terus sing ngekeki dana rasa iku mara tuwa. Lah kok malah digoblok-goblokon dikocok-kocokno ya apa sampean iku? Itu. Napa? Kok anjuk dana rasa iku rasa apa? Wah. Aku rong Jawa to masalah ngono iku. Wartaku yang ngono. Hah? Macem-macem sing diomongno. Tak bener sing Gak ngerti aja mbok. maksudnya dana rasa iku wong tuwane masak enak eling anake mantune sing ganteng. Iku jenenge wenehi rasa. Dana rasa. Ngono. Dadi dana iku senengane rasa. Nek gak mangan rasa. Nek gak mangan rasa, gak gelem. Soale saiki lampune sepeda kan gak enek gak rasane ngono lho. Sing jajal. Oh kok berbahaya. Mangkane sampean ku gak izin tak karo maratuwa kaya ngono iku sing jajal. Sing gak izin karo maratuwa. Lah maratuwa tak runding enak-enak lho ora gelem to. Oleh munding ya apa kon gak omah ta? Kok digawekno omah. Jaluk sawah ditukokno sawah. Jaluk sepeda motor tukokno sepeda motor. Preketek. Rungokno kupinge kancane bener. Dadakno mantune yo gak beneh. Mangkane wong tuaku ya gak keduga karo pena, wong pena ya gak doyan penggawean. Saya jajal kate opone sing kok andalno. Lah kon wis kate dol. gak seneng ta duwe bojoku. Lah jelas blas. Gak seneng ta duwe bojoku. Seneng. Karek ngingoni. Lah ngono apa? Dane kon ngingu aku kecilik ero kon pakane. Lho, pakan sampean apa jere? Aku sunat berwaras diboyong kene. Bareng kene turu. Lho, kamar aku tengok-tengok meneng ae. Bengi lho mbok kok. Iki kok rasane dadi Sing ngomong aja isin-isin Lah, aku. Sing nyambut gawe sing pola iku aku dudu peno. Dadak peno kok kakean pola. Ngelokno aku dhewe jajal. Sing jajal, jajal. Babah, jajal. Kakean karo bojo-bojoku dhewe. Kon ngerti lah kok. Lah lha apa kok dikebasi iku? Lah apa kok dikebasi iku? Kaya to. Toh. Iki rupane kok wis keloro iki to. Lih, Cak Keceng. Lih. Cak Keceng. Tidak mulai kalau bojo sampean niku lho. Cek, Cak Keceng. Cak. Lih. Kok wis Cak Keceng. to. Cak Keceng. Arek ke anak. Waduh wis. Lah iki ambekane karek lho weteng tok iki. Wah, lah iki kapan metune iki rek? Gocek. Sentuk-sentukne. Wah, nek dilok
mentuk-mentuke iki kate menisor iki. Ya gak lidok iki. Lapo? Mari bladok kangkung. Ceng. Wis jelas iki. Persoalan Jon. Lapo? Lapo? Kacang mati to. Ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ceng, Keceng. Ceng ora, Mas Keceng. Mati tak keleki nanti, Ceng. Lah iki. Lho. Lapo? Keceng ki bae mati sak suwal-suwale. Ceng, sego pecel cena aja mati, Dek. Jon bener, Jon. Nek awak mati tak keleki nanti. Lah iki Nantangi, Dek. wis jelas iki gak Wis. ning tuk-tuke iki. Ini Jon. Aku tak nanggone balong panggang aku. Lapo? Lapor nanggone kantor Sulipi aku. Kok sulit? Aja gupo-gupo ta. Nek masalah geger karo bojo aku gak masalah. Heeh. Tapi iki termasuk Pembunuhan. pembunuhan menghilangkan nyawa orang lain. Iya bener. Sing wedok jelas kena Pasal 38000. Kok nomornya salah ras iki kon Lha iki temenan, Mbak. Rene, Mbak. Mbak Yu, sampean niku kok mboten ngersulo sing mboten ngesakno Weh, bojo sampean kok ta. sampean Ya kok napa niku sampe kaya ngoten tega iki? iki? Kanca. Sampean kok celak-celuk aku ngesir aku ngono ta? Kok ngesir-ngesir? Rumangsane aku sir ngono ta? Oh, sampean gak ngrumangsani salah sampean. Apa salahku? Lha Sing- wong aku ket mau ya ora apa. Diloan bojomu. Kena apa wancane Diloan wong bojomu. Nek kepengin mangan jangan kangkung kon ayo dilaporno to kok niku Lho, sajake. kok sik ta lah, aja kesusul lapor-lapor. Ngaku ya Ayo ora nek lapor. iki lho. Wong bojo Cak. boko dodono. Cak, nantangi Cak. Cak, hei, nantangi. Cak, kok tak kei Cak? Cak. Hei, Cak. Cak kei Ya. Cak. Cak, kok tak kei nantanginya kok Joyo. Modar kowe. Harnon to. Jelas to? Jelas. Jelas, Mbak, jelas dijejeli jelas. Lho iki temenan aku gak guyon lho iki. Maksudnya iki wis dadi persoalan pembunuhan. Iki gak terima persoalan. Wes sik. Iki gak terima dadi persoalan to. Iki nek digawa nang kantor polisi persoalan iso berubah dadi persoalan lho ngene iki. Persoalan nak iso perkotangan. Lah wong Sik tak Cak lele kok. nyawane keceng melayang gara-gara disaplok tasnya dilon. Le, kok sik tak sampean kok iso ngarani aku ngaku mah geger karo bojo-bojoku dhewe. Wes Masa aku ngerti. kate tega mateni bojoku ta lah. Tapi kabeh nyatane, Mbak. Sampean jarene gak tega gak mentolo karo bojo sampean. Ya mesti Ning ae nyatane bojo kok keceng tega. saiki nggeletak lho dilon bongko. Masih tuwek bojoku aku ya tetep sayang. Ayo, Tak Dilon. eman. Sampean kok iso ngelokno Sik, aku sik. mateni iki lho. Hei, Lambene suwek. kon kok gak trimo lambene toh, irunge bolong. Kok sik masalah. Lho, abone to. Sing disaplok irunge abone lho weteng kaya iki weteng to. Waduh. Kok sik. Wis, Pak. Dilaporno aku ro. Kok sik ta? Le, aja kesusu sik ta lah, Cak. Disaplok tas. Heeh. Tas sampean iki tas wasiat ta, Mbak? Ya ora njene aku mau teko pasar kuno mau lho. Iki ya gak wasiat. Ya ora. Ya gak saking mandine. Ya ora lapo mandi-mandiano iku. Saplok kok iso modar kaya ngene iki. Wah, Ya ora berarti ngerti enek wong isine iki. Iku tok ora tak apa-apano. Delon, gledan dhisik. Sampeyan yo ngerti. Pompong dorong enek bapak polisi. Omong gorong. Oh, bener njobot tas. Heeh, dirone. Timbel kibangan sampean. Ya mesti ae wong aku dagangan nang pasar kok kaya nggo timbel. Awak dhewe nek gak melok cancut tali wondo mbelani kanca. Heeh. Sobrok hukuman ayo lapor ae. Aja sik. Ayo lapor, ayo. Sik ta lah, Cak. Sampeyan ganti Mbak Yu, yo, sampean tak sepuro. Aku gak lapor nang kantor polisi. Saiki tolong nek sampean sik tresno karo Cak Keceng mumpung durung kedaluwarsa, sampean golekmu kendaraan. Nanti gelekno ambulan apa kendaraan apa ae nang Keceng ayo digo nang rumah Said. Golek piro kira-kira aku, Cak? Golek kendaraan piro? Yo nggawa papat sih. Gowo papat. Iki ngono kasus gede iki Keceng ki matek yek bongko yo. Iki nek sampe dikonangi wong kene iso awak dhewe melok krendak-krendak. Lah karepmu? Acarane yo kampung gorong ketok wong kene iki nang ayo dikemuli dhisik. Wah, beneran Cak, aku mang
Pembunuhan apa iki? Lha kok sik tak aja ngomong ngene gak ro buktine. Ya, termasuk pembunuhan berencana. Jelas wis. Ora, Cak. Jelas wis. Ora. Berarti bener omong bojo Riko. Ora aku lah apa sih masih bojoku tuwe aku ya tetep sayang ya ora ngarep tak pateni ta lah. Wis nanggonku ngrayu aku. Ya ora ngrayu lah apa aku ngrayu Kate sampean. nyogok aku ta. Lho, lah apa aku nyogok sampeanku? Wale dek masih sampai kiamat gak iso awakmu nyogok aku. Lah sing bener Aku nyogok dheke. Lho, iki omong apa iku kon? Kato awakmu persepsi kok ngeres pikiranmu. Ateges nyogok kon terus nduk TV-TV. Apa? Bu. Anggenku nyogok apa lho? Kon Iki niku- paling-paling ngerayu aku. Heeh. Nek wis aku disogok. Heeh. Karo dhuwit, Heeh. disuap dhuwit kan gak lapor. Oh ngono. Ngono lho anggenku nyogok. apa? Zaman saiki wis zaman reformasi. Reformasi. Wis gak duduk zamane maneh. Ayo cepet nanti kemuli. Mbak Yu nanti gelek kendaraan. Ya. Ayo diteron nang rumah sakit. temenan sampean aja Iya, sapa-sapa gacak Gelek sama motor papat ae. Terus digeng ada apa ngusung apa ae kok akeh temen. Keceng siji, Iya, bojo terus. sampean. Iya. Aku siji, Iya. Jono siji, sampean siji. Lah terus iku engko sapa sing ngetutno, Cak? Mayite Yo. iku sapa sing ngetutno? Cek budal dhewe-dhewe. Oh ngono ta Lah lah. pernah nang Tanjung Kodok, Iya. aku nang Malang, Jono nang Madiun, keceng cek budal dhewe nang kuburan. Oh ngono ta. Ya wis bapak tak ikhlasin. Gelek motor cepet, gelek motor cepet. Gelek montor putih tulisane ijo. Ah. Sing tulisane nduk ndas eneng tulisan ambulance. Lho kok Ambulance. Lah diloken montor sing nduk gone puskulunus kok. Anu puskesmas kok. Iku ngono jenenge ambulan. Ah korupsi iki, macae korupsi. Sing bener iku ambulance. Oh tulisane anu nggone wacane ambulan. Nang budal. Temen yo. Papat, montore papat. To iki piye to iki to? To. Piye to iki to? Solusine iki piye? Wis ngene ae. Ki pumpung sing wedok gelek kendaraan. Ya to, Kak. Saiki ngene, kon tunggok ana keceng nduk kene, aku tak nyusul Yayu. Kampung Gorong ditangani wong desa. Heeh. Wong Islam nek kate dikubur, Kate disuceni, dikubur, heeh. kan diadani. Sembayangi. Aku tak belajar adan. Adanono Ini. ya, heeh. Dadi cek gak kidung. Iya, iya. Kemeleng to, awakmu jaga kono aku sing adan. Iya. Aku gak kuwatir nek ana sing layat ado isin. Iya. Adan kok gak teteh ngono. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Kok medeni? Sing gak kok tegani apa, Ceng? Debok bosok leak-leak gale asem lor kulon panggonamu. Leh, kate nang ndi kon niku? Diadani wong jengongok kaya wong. Lapo, Go? Apa? Lapo, Go? Aku prase aku gak nggo duit kok gak enak. Ya wis suwe kok ora nggo dhuwit. Kon niku lho kok iso apen-apen matek piye ceritane? Kendaraan. Digelek ambulan kon. Ki junjung maratuamu ngono. Lho, kok mau lah kon mati ya? Gak kena dibono kanca iki, Pak. Aku ngono apen-apen. Lho, kok iso kon? Mergo iki Mariam wis nduk nggone lapangan dawar. Dadi kon iki mang matek ngene iki apen-apen supaya bojomu iki gak ngerti. Ya. Engko nek wis mingkre awakmu metu gendakmu. Iya. Wong awakmu wis kadung glendang sapa sing genteni nduk Ya ngene to. Kon wis bosen urip ta, Kak? Lho, aku iki takon ngono lho. Ijik pengen mangan enak ta, Kak? Ya mesti pengen kok. Oh, padha. Wis sapa dah ayo kate ngrunding sapa iki? Ayo kate ngrunding sapa? Kone Mateo. Kon gendeng to. Timbangan. Lah wong sing kenek lara digoneng karang menjangan supaya nang waras kok. Iya deloken rumah tanggamu iku deloken. Maratuwane melarat. Dulure melarat. Tangga-tanggane melarat. Jane iku ditebas ta melarat iku. Gak ngono nek anggitmu aku ki melarat 7 turunan. Gak, aku gantian mati tulungan aku. Lah kok aku ngesakno temen. Mariam. Temenan. Moh, Nggone awakmu gelem. Warto. Terus tak wae sepeda motor sitok-sitok. Lho. Temen
sombongmu kan sombong. Tapi gane-gane. Iku jenenge sepeda rosokan goblok. Wong rene ya gandol warta ae. Wis ora lah. Dadi toh. Kon kepengin ndek umurmu lah. Ya ora kok. Oh, padha. Nyah, gawen. Kate nandiri kok. Wis tak aku tak. Lah kate nandi tak takoni. Maria. Iku kok cepet golek montor. ora iso lho. Mariam iki wis ngomong, dhek iki saiki wis mandek. 3 wulan iki wis gak iso biyor. Ngono lho. Gampang. Mariam nek gak iso blor iku gampang ngono alate. Pasangan paralon. Ya mangsamu diesel. Potongemu. Sing genteni lho kene lho sapa? Lah, genteni awakmu jan kene jan. Lah kok nyimet. Moh, pantes. Timbangane kok ditagih utang rono-rono lho, Ton. Ya ngutangmu dhewe terembel kowe lho. Kate nanggung utangku yo. Sing utang sapa? Awakmu. Ero ya. Lah gak ro piye wong sing utange gak ro iki. Arek kok bulus. Lek iki lho Ceng, Mas, nyuwun sewu. Cepet lho ya, tak kei wektu sak jam ae. Nang cepet balik, selak ketutuan Mbak Yu. Temen lho ya, sak jam ae Mas. Wong ngono iku kan gak mesti ya, Ton. Heeh, terus Kadang-kadang kuat 2 jam barang. sing kuat ku lho apane? Lho, latihan lain-lain di lapangan. Oh, ya ampun nek ngono. Kusik. wah kece kok kurang ajar sih cek. Wong wis tuwek barang gendaan barang, kancane ditambel butuh niku. Aja nyocot ae. Kowe kate nandi kon niku? Kate nandi? Lho kelak iku kelak nang pawone gotoku. Lho, toh. Lah iki lho sapa sing tanggung jawab iki? Awakmu ae. Kan gendeng ta. Sing bodine padha lemune ketok wetenge gede kan awakmu nek kan cilik trepes. Termasuk ngakali kanca kon, Ya ora ngakali sih, Jon. Nek Lah kok aku sing solusi genteni kok nemokno. terlalu dawa. Nek aku sing genteni kedawan. termasuk aku sing kok pakakno. Ya iyalah. Ya potongamu. Lah Ayo cepet nang mati yo. Kok niku mati yo mati alon dhisik lho. Kok iso? Rumangsamu gampang ta wong mati ku. Ah cepet. Kok iso? Wis ora bojone teko lho. Piye? Aku nduk kene. Iya ya ayo. Oh, ya ampun. Mati kok medhukrang sih kok niku. Kosek ta tau kurang. Kosek ta. Kon tuh mau wong mati sombong niku kon niku. Iki wong mati duwe akeh yo ngene iki. Mas wong mati duwe akeh ya ora petingkrang ngono kon niku. Sembojong ngono lho kon niku. Ya murah kereng iki. Sih. Kon niku sih. Wis gak oleh bayaran. Nyo, Genteni. sekelono menengo. Kemulono sing enak. Percaya bojone ku nek kok kon genteni mati ngono lho kon niku. Ngemuli lah iki bapake Saipu lah ketok iki. Allah, rewete kok ora Kurang medun. menengo ta. Iya, meneng. Sikilmu sing rapet. Yo, tak rapet no. Ketok sikile sing rapet. Ya ngono. Lah ayo wis. Ah, tepak iki kok irungku iso disogok. Irungku iki lho gorong ketutupan to sing Aja banter-banter. aduh. Gak ngono ne tangan mambu telek bareng di oserno kancane. Telek lentung. Wis menengo ae. Wis menengo ae. Ya to. Sendakepmu lho, cek koyo wong mati temen. Iya ya to. Masalah. Aja omong. Aja omong. Wong mati kok dijak ngomong. Kok cerewet ae sih kon niku. Aduh. Toh, aku arep remek nganggur. Lah sing garai nyocot tek lambemu. Wong meneng kok dijak ngomong. Suwi men sirek gelek ambulan keceng barang kok suwi tak kaya wektu sak jam barang kok gandang balik-balik lho. Gak ngono nek kon niku iso. Iki bojone teko iki. Wis. Bojone teko iki pomong dorong timbang aku ditakoni gak karo-karoan tinggal ngale ae. Ngaliyo to. Meneng ae wis ben. Ngaliyo. Ngaliyo to. Timbangane konangan bojone kon. Ngaliyo. Kene ngombe kopi kene seger. Ngaliyo.
gak keton-keton sampean. Tak kei sayang terakhir, tapi sampean meneh aja bayang-bayang. Seketop. Mangaku ak krungu sayang terakhir to, Dik. Aku nang Hei. Iki wong wedok ta bengkarokan iki. Berarti kabeh kok pokalmu sih? Ya gak pokalku. Ngene iki sampean kudu matur nuwun karo aku. Apa sebabnya sampean sayang sing terakhir kok genti aku? Ya, sampean lak kepengin nyadarno keceng. Dalan siji-sijine ya teko ngene iki engko. Sampean iso nyadarno keceng asline. Iso ngomong nyadarno berarti sampean iku sing ngeke kesempatan iki no. Ya gak kesempatan, Mbak. Rungokno tak omongku. Sampean kan kepengin ro sejatine kelakuane bojo sampean. Kepengin ro cek ora mok jare-jare tok. Ana syarat-syaratane, Mbak. Nek sampean kepengin ngunangi bojo sampean. Syaratnya apa? Sampean yo kudu mati lho. Sampean gak gelem. Lah nek gak gelem aku ya boleh kok cocok. Ya, apike nek kok cedak-cedak ngene kaya medune pari iki. Potonganmu wis tanang sampean matek nduk kono. Terus engko aku lek wis mati, Nek wis mati sampean iso ngeruhi kelakuane keceng sing sak temene. Aja kuwatir sampean mati engko nek sampean sajake gak kerasan kok kesepian tak susul kono. Leh, saiki wonge nandi? Wonge jek metuki Maryam. Duh, dadi metu Maryam teman. Lho, dikandhani kok dadakno. Temenan ta. Nek sampean kepengin ero kelakuane bojo sampean, Mbak. Sampean mati nek gak gelem mati aku mulih. Sik kecak, sik. Wis aku gelem mati pokok ngerti bojoku nang. Ya wis nang mati. Mati ku sebabe gak gampang. Matine kapan? Sok riyo. Mati Nah tak tonyo cek mentol. Saiki lho, Mbak, kok sok. iki matine. Ngono lho sawah kono. Ayo mor anake wangi. Nah, babang kok disambangi wong ngunduk kangkung. Kene lho mati nduk kene lho, Mang. Nah, lho kono nang mati. Nah, apik matine kaya wong nduk pinggire kali Lamung. Lho mati tumon kok eneng mati begogok ngene. Lah terus kok ya apa? Ya turu. Lah turu sing apik. Lah pelek. Bantal. Ora katik bantal. Nang mati lho kok dadakno. Golek panganan ya wedi rusuh. Lho, lak ngono. Apike iki jenenge mati tawa-tawa. Mati ku mlumah lho. Mlumah nek mati pelek lah. Mati. Iki jenenge mati rusuh. Baru mana? Nek mati ngene lho mlumah. Wis, Cak. Matine tanggane dosa kasar. Kok kliru mana sih, Cak? Gak tau wis kudu ae dipelet. Seluruh. Lah kok mana piye mana aku? Wis sing tak kuwatiri ku mati ngono ku bae sadurunge mati nunu jago gak mati. Dari lek mati ku ya mlumah. Rumah. Rumah kabeh di rumahno. Rumahno ta rumahno.
Ya iso iki kok. Aku bantengan gak oleh dhek teruduk teko mburi. Gak ngono nek senengamu kok jengutru ya toh. Curi. Ya jelas gak bener awakmu depis-depis. Jan iki etok-etok mati nek aja ngasar-kasar. Harus ngene lho. Iya. Pelek. Ora-ora Mas ngono. Yo, awakmu wae celintisan tanganmu. Ya. Wis ngene iki. Ndi? Gak ngono ne anake ongkep. Cepoten. Ku sing dhuwur ku. Wis kalong separuh dipangan codot. Temen aja aku